arso madangi jagat kumungu-mungu paneng sapucaing wukir marbak bang sumirat. Sing akon sandangan usowo salahnya di PP tangga. Wah, wow, orang balik ke gecek dasmu. Wah, gue wangon-wangon. Gue bubar-bubaran. Sifat barat, sifat utara. Kresno kakakku. Kresno. Apa? Awegah nanti gue dulanan mono kawan. Bagong nyolong sandang aku. Bagong mbok ora kurang ajar. Oh sing ngakon kowe kok. Wah, ora. Ora kok. Oh. Yeah.
Awik namastu namat sidam Durga Boyono parigayopo wiwit jeneng kita sowan ana ing Kayuwangan Suralaya tansah bebundhet kelawan astaning panjenengan ulun yen to pancen darbi atur marata gage matura apa ing bakal sira aturake kelawan panjenengan ulun permoni moro gage suntaken gegembolaning ati kita kelawan panjenengan ulun ora-orane ulun ora bakal paring sakbiyantu kelawan jeneng kita permoni moro satoto ing lenggah kanthi becik ana ing bale martiyu kundha manik iki pandya Bathari Durga Tuhan sembah diri ngulung kapur puri sang murbeng rat soram-soram tiwang koro kingken lermang oswa kang layon denyo ilang kang manis wataniro layu kumal gocam rahnyo maratani mastu ngomo sidam sekaring bawono langgeng permoni bareng kita ulun dangu usatoto nggonira ngadhep ana ing bale martiyu kundha manik nanging teko malah daleweran kang waspa katon nggonira manangis apa to kang dadi wigatine dene jeneng kita
duweni sloga ingkang kaya mengkono permoni. Nuwun amit masang Kalimantabe tinebina iki lho duni dumawaing nawang tuwang pukulun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadono ngantos mekaten ingkang kula lampahi wonten ngajengan paduka Hyang Adi Pukulun sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Krana-krana awrat nelampaning kedah kula lampahi, krana awrat nelampaning kedah kula lampahi wonten ing Madyapada ngengingi babagan putra paduka Pukulun Atmaja Ulun kawono nenggih mekaten. Apa to kang dadi tarunane dening kita matur ingkang kaya mengkono? Mboten sar kejawi namung Dewa Srani. Putra paduka ing tunggul malaya pun Dewa Srani Pukulun. Mugi andhasna ingkang kawuningan sawetawis wekdal ingkang pangerti Dewa Srani menika munjo atur dhateng ngrayipun papermoni. Bile piyambakipun badhe mungkasi jejakanipun. Ong mastu nomo sidam sekaring bawun langgeng. Yen to pancen kaya mengkono, jer kita minangka dadi wong atuane Dewa Srani mesti wae kita ngerti sarta tanggap kelawan kewajiban minangka dadi wong atuaning Dewa Srani. Menawi bab perkawis menika mboten dados sabab ingin dadosaken perkawis mboten saged kejawi namung sasampunipun kula dangu kalanipun Dewa Srani sinten to ingkang minangka dados woting manahipun ingkang putra pun Dewa Srani piyambakipun Waloka lumaing bumi kreping langit. Menika mboten wonten wanita ing keduga ngrubuhaken bebeteng jiwa kalindranipun ingkang putra ing tunggul malaya. Kejawi namung nggih menika pun widodari putra saking kayiwangan swarga Dahana. Atmajanipun Bathara Brama inggih menika pun Dewi Dresanala. Ndadosaken kaget sotaning manahipun ingkang rayipun permoni. Tumuntun kula sawan ngapian tur ngersa paduka Hyang Adi Baling wiki kados dinten sak mangke wonten sukulilaning penggalih paduka menika ambebantu dhateng buat repotipun ingkang rayipun Pandya Bathari Durga. Kanthi sarana paduka menika padha sarana misahaken brayanipun Dresanala kaliyan wayah paduka panengah inggih menika pun Arjuna Pukulun. Kagyat risang kapirangu rinangkul kinembet kembet ong dosang reknaning bawono yosi tukang walang ati yosi tukang kutu kering ong ong ya si tukang nasing tias ing ong ong Durga kula wonten maring adhawuh nadyan kita kuwi wujuding dewaning panggoda pangrencana nanging kita kuwi dadi jangkeping jawata tridosa watak nuwa. Ing mestine nadyan kita tuwi darbe pegawean ngrigodha kelawan lakuning titah ing ngambek utama supaya tansah tumindak ing ora prayoga nanging mestine apa kang dadi pamotahe Dewa Srani mau kang mangkono bakal ambebecer dhateng asmaning wong tuwa luwih-luwih kita apa dene panjenengan ulun minangka dadi sudarmaning Dewa Srani apa isih kurang titah ing mapan ning jagat wujuding wanita to putri endang lan sak piturute ingkang pantes nantrep minangka dadi jatuh kramaning Dewa Srani lah kok teko Dewa Srani bakal ngerusak kelawan bali wis maning Arjuna kelawan Dresanala ngerusak kelawan bebrayaning Dresanala lan Arjuna kanthi kaya mengkono ulun babar pisan mboya nyarujuki Bloko Suta ora bakal ulun tutup-tutupi nadyan ulun kuwi dadi sudarmaning Dewa Srani nang yen to atmaja ulun darbe pakarti ngeng kaya mengkono Durga sing gedhe pangapura kita ulun mboya nayuk yani Pandya Bathari Durga. Babar pisan kuwi kula nampi panganti kok madu kaya ngados mekaten persasep cinocoking bodro lungit manahipun ingkang rayipun permoni Pukulun
Mboten wonten ginanipun menawi kula menika lajeng ketayangan sawan wonten ing kayangan Suralaya. Pangebang-ebang ing raos kula panjang kanipun diosani menika mangke badhe pikantuk pambiyantunipun tiyang sepuhipun inggih Sudarmanipun nyanyatanipun jebul. Sareng kula munjuk atur ngersa maduka ya Pak Ngadi Pukulun. Kathah-kathah atur kula marang dene paduka mboten ayuk jane menawi dipun jangka dening putra paduka pun diosani Dhu Pukulun. Pukulun. Dinten samangke kula aturi ngliga Kyai Cestri Sula kemawon kula nyuwun dipun pejahi wonten ing Kayangan Suralaya kemawon Pukulun. Nomo sidam sekaring bawo nolanggeng persasat suduk gunting tatu luruk paran marga ingkeng kudu ndak lakoni lamun to ulun ora nayuk yani kelawan pangan jaluk yak mojo ulun dewa serani sayakti ulun nyelaki kelawan jejering minongko dadi Sudarmaning dewa serani nanging yen to ulun nayuk yani pokang dadi pamuda yak mojo ulun ateges ulun bakal metu dalan kang ora prayoga tegese menggo dalan ingkang sak temene ora pantes kinarya laku jantraning Bathara Guru Permoni batobat namung sepisan menika kemawon kok Pukulun namung sepindah menika kemawon jur nyatanipun putra paduka menika inggih namung setunggal inggih menika dewa srani menapa awrat paduka menika tumindak ingkang boten prayogi namung ngawratakan datang pamutahipun putra paduka pun diwasrani menika ra inggih mboten dados menapa to mboten dados menapa mula ingkang saking menika Pukulun kula suwun kanthi sanget paduka kersa mbantu dateng ingkang rayipun Permoni supados sak mangke kasembadan panjangkanipun ingkang putra pun diwasrani Kakang Rodo menawi kula suwun sowanipun Bathara Brama dinten mangke nuwun sewu di ingkang putra Bathara Brama katimbalan sowan menika badhe dipun paringi dawuh menapa Kakang menika perkawis kula Kakang Rodo kantun nderek kemawon lan mastuti dawuhipun ingkang rayipun Jatimurti ah inggih istaken dawuh madal pasilan ngatos-atos Kakang kaneka putra. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang pindha kumbang ngajaping tawang oh susuh angin ngendi ngone oh namin pasang kaliman tapi tinebina ini lho duni demawain tawang tuwang Pukulun wanter timbalan paduka Iwang Adi Pukulun kan sang Iwang Jagat Girinata lumantar kanjeng wa Pukulun kaneka putra keparenga ingkang putra pun Bathara Budawaka inggih Bathara Brama cumadung dawuh pangandika paduka Brama ulun maring adhawuh sayektine kita ulun timbali mung bakal ulun dangu wis watara piro suwene nggon kita ndhaopake atmaja kita Dresanala kelawan Arjuna
Sampun wonten setunggal warsa ingkang lenggahing dinten sak mangke menika, malah anak kula pun dersanala sampun pikantuk wohing katresnan. Inggih menika ngandhut pun nang jabang bayi. Turasipun Arjuna ingkang mapan wonten ing kandhutan sampun wonten Sapta Candra kelenggan menika pukulun. Bromo luwun paring adawuh. Ulun bakal nyuwun pitakon kelawan jeneng kita. Nggih. Sapa ingkang paring pangestu kelawan jeneng kita nggon kita ndhaupake kelawan atmaja kita. Kita kuwi jejering dewa. Mesthine lamun kita bakal ndhaupake atmaja kita kudu taren kelawan panjenengan ulun lan kudu nyuwun pangestu kelawan jati murti. Nanging sabab apa kita nerak pacak nerajang perbatang tanpa nyuwun pangestu kelawan Sang Hyang Jagat Girinata kita ndhaupake Dresanala kelawan Arjuna. Mongko jejering widodari kuwi kudu daup kelawan swijining jawata titah puspi nonto anut kodrating dewi-dewi pestine dewi-dewi lan judune dewi-dewi mboya kena kita nerak kelawan pawaring para jawata ndhaupake wujuding widodari ya kuwi Nini Dresanala kelawan si Arjuna mula kang sangka kuwi lamun kita isih kepengin dadi dewaning para dewa utawi kita isih kepengin dadi jangkeping jawata Brahma ulun dawuh kawan jeneng kita krana atmaja kita bakal ulun kersakake dadi ya kuwi widodari ingkang ulah beksa utawa widodari langentaya ingkang ngambeksa ning kayewangan mula kang sangka kuwi ulun nyuwun kawan jeneng kita kita baliya marang swarga dahana dangwa kelawan atmaja kita mantu ya kuwi si Arjuna supaya wit dina iki pisah kelawan atmaja kita ya kuwi Dresanala Bathara Brahma. Siwa pijar muwon sembahan kulo ukulun pengayoman kulo dosa menapa ing badhe kulo sandhang menawi kulo wantun handuwa dhateng kepareng paduka tuwin dawuh paduka ewangadi pukulun nanging kulo nuwun sewu pukulun menapa inggih wonten jamak limrahipun kulo menika nembe remen-remenipun nyawang dhateng anak kulo pun Dresanala langenipun ambobot ponang jabang bayi nanging kene menapa kula kedah wonten lamisahaken bebrayanipun Arjuna kaliyan Dresanala dipukulun menapa mboten wonten dawuh ingkang langkung awrat saksanesipun anggen kula misahaken dhateng anak kula pukulun Brahma wis dadi dawuh panjenengan ulun mboyaken wola-wali mung kita kudu matur kan jeneng ulun sagu lan orane. Aduh. Ulun. Wanrada kados pundi wae. Ah, wis kono. Ha, ulun ki jejering kami tuwa ning kayewangan. Sing jeneng kami tuwa kuwi mestine kudu tansah gawe bener, gawe resik kayangan Suralaya. Upama ana barang sing bengkong, ulun wajib jejekake upama ana barang sing kleru ulun wajib benerake. Nanging saya kerjakan ini ulun raisa apa-apa, nggak ada raisa apa-apa. Mergo ulun wis kalah panguwasa lawan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ya jancane luput, wong atase. Wis bebrayan wis bangun bali wis padha. Omah-omah kok dipisahke iki kepiye? Halah.
Apa orang iman kalian jenengin kadewatan? Apa orang iman kalian kanalindraning kadewatan? Yang atasai dewaning para dewa lah kok mengeng tuh mindake menggok dalan kang dadi pakartine. Ya nuwun sewu lho di mboten badhe wonten rumaosi dateng panjenengan. Namung udara rasa kemawon kok di. Ulun. Kula nyuwun kawelasan Bu Kulun Bromo. Lamun kita mboya budal megatake katresnane aja kita. Aja takon dosa. Wiwit dina iki kita ulun copot kadewatan. Ulun sotake dadi werji cacing. Nyuwun pamit Bu Kulun, nyuwun pamit. Dayang pak pong buk bolong kali jadi sama sing gawe ya klonun sewu lho di kula ampet-ampet kok meksa mboten kiat kula ampet-ampet kok meksa mboten kiat mesinipun kula mboten bari tuwa-tuwa jer menika wonten pangaos paduka adi pramesti Bathara Guru ning klonun sewu lho kula menika ugi kalebet kat kami tuwaning kayangan kula menika kalebet dewaning kayangan Suralaya menawi Suralaya menika wonten menapa-menapa. Mangka Suralaya menika nuwun sewu asmanipun bebangeri lajeng dados raosanipun para titah kula ya katut kula ya melu mula. Kula nuwun sewu menawi kula paripaksa ngemutaken dhateng klintuning patra paduka di Prasti Bathara Guru bab ingkang pundi Kakang? Lho, kok bab ingkang pundi pripun to? Panjenengan dawuh kalian pun Brama kita misahkan Dresanala kalian Janaka nuwun sewu lho. Sing jeneng Dresanala niku wis mbobot 7 sasi. Mongko wis suwe nggone bebrang karo Janaka. Kok lagi saiki panjenengan ajeng misahaken Janaka kaliyan Turun Dresanala? Kok lajeng panjenengan ngawrataken dewa srane ingkang putra? Kula nuwun sewu, jagat menika gelar ora sak godhong kilor ning jembar. Wong wedok model piye wae menika kathah dewa srane menika wenang milih, dasare dewa srane menika si Joko. Wenang milih wong wadon pundi dasare putra paduka. Nek ming gayuh sapa wae bakal kesempatan. Ning mbok yo aja ngrusak pagerayu. Aja mbubrang kalawan sing wis padha bebrayan. Menika nak nemenipun panjenengan menika kula nuwun sewu. Ngrajangi pakarti ingkang putra pun dewa srani ning panjenengan ora krasa. Nek panjenengan menika mangke ugi badhe kewirangan merga pakarti sampeyan piyambak. Kakang Rada. Menawi sakmenika kula takon. Ingkang dados dewaning kayangan menika kula lan panjenengan. Sampeyan panjenengan kami tuwaning kayangan. Ateges panjenengan menika pepatih kayangan Suralaya. Kula patihipun. Antasipun Alindra kan patih menika pangwaosipun inggil ingkang pundi? Ayo dhuwur Alindra. Kenging menapa paduka ngemutaken dhateng kula? Tuwa kula mbane sampeyan. Nadyan piyantun sepuh kula nuwun sewu dereng kantenan menawi ingkang enem menika kawon pinter kalian ingkang sepuh. Ning sing tuwa duwe pengalaman. Pengalaman menika mboten saged dipun ndelaken tanpa kapinteran. Wis sakarmu. Wah, anggere bantah kok mesti kula menika kalah lho. Mesti kalah niku lho. Sameneika panjenengan badhe menapa? Kula mboten sarujuk, menawi mboten sarujuk, menawi paduka dikuat pasti Bathara Guru mboten remut. Kula mboten badhe dados dewa, menawi mboten kepengin dados dewa sumangga. Panjenengan badhe menapa? Kula semanggaken purbawasa kula aturaken dhateng Kakang Trata. Sekecake lenggah, nek ana apa-apa aja sambat Bathara Trata. Samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya wing asapi sumimantul ing kalbu pambukaning warana matur sembah sampun wonten pepindhan Bu Kulun dene paduka sampun kemareng udan ini menawi dados panyuwunipun ing ipun permoni. Ya Durga. Kewajibane ulun menika dadi sudarmaning dewa srani ampan kaya mengkono. Sakmangke
ngajeng bareng paduka, kula namung dederek. Sinambi angrantu kelawan suwaning Bathara Brama lan pekabaran saka Bathara Budawaka. Ayo ulun kanthi manjing karang kawidodaren. Batobat. Monggo pukulon kula derekaken pukulon. Iya, Pandya Bathari Durga. Bu bolong kali cedek sapa sing gawe. Yang wis ora ana gunane. Wong sing jeneng lagi blinger kuwi dikandhanana ya ngapa ora bakal bisa eling. Dituturana kaya ngapa ora bakal bisa manut. Wong iki nek lagi keblinger ya wis ora bakal iso dikapak-kapakno. Wis ben dilangkoni lelakone Adi Pramesti Bathara Guru. Ulun wis ditundung saka yang wis ora dikanggokke dening Iwang Pramesti Jagat Giri Prati Kaya. Ulun mudhun ning marca padha ngenteni babaring lakon iki, Pak. Wanudyaya tama ngambar arum sangkosoma ngong gembrang-gembrang yen nganti ko ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Pukulun. Ya. Dresana lulun nampa. Pangestu lulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk Arjuna lulun nampa. Katingal benten pasuryan paduka Rama Pukulun sarawuh. Paduka saking sowan Sang Hyang Jagat Girinata. Wonten paridamel menapa Pukulun? Dresanala. Kula wonten paring adhawuh. Kowe menengo sawetara, aku tak rembugan karo bojomu Janaka. Nun ngestakaken dawuh Arjuna, kula wonten paring adhawuh.
Gita Ulun Jarwani. Sowaning Rama Pukulun ana ing ngersaning Kanjeng Rama Pukulun Jagat Girinata ing Suralaya sayekti jebul tinimbalan dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Wondene apa ta wigatine dening ulun katimbalan sabab Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata mboya ngersakake lamun kita sawetara suwe mapan ana ing kayawangan Swarga Dahana. Sabab jejer kita kuwi jejering satriya. Satriya kuwi memayu hayuning jagat lan kita duwe kewajiban minangka satriya ning Prajeng Amarta. Mongko Dresanala kuwi bojo kita. Duh nyono cerak nyono mengko sedulur-sedulur kita padha mestani nggon kita lali kalawan kewajiban kasatriyan mergo karem sarta karem mapan ana ing kayawangan Swarga Dahana. Mula Arjuna, ora jeneng ulun undung kelawan jeneng kita. Yekti dina iki kita baliya dhisik ora ketang sawetara wektu mengko bali meneh ana ing Swarga Dahana tilik kelawan bojo kita Dresanala. Kuwi kang dadi dawuh ulun kelawan jeneng kita mundhak ulun didukani dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Janaka. Sanala mboten nginten babar pisan bilih mekaten pangandika waduka kaliyan Raden Janaka katingal sugal lan mboten ngeparengaken Raden Arjuna mapan wonten ing Swarga Dahana ketitik. Tindakipun Pangeran Arjuna mboten kanthi taliwara sajak mesgul manahipun Kanjeng Rama sejatosipun wonten menapa. Anak gunggir Dresanala. Ya tinapa kang tak kandhake lan Arjuna mau mengkir Narya Samudana, satemene wong atu amu aku tinimbalan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Lamun wektu dina iki nggon kita bebrayan kelawan Janaka dikersakake dening Sang Hyang Jagat Giri Nata kudu pisah lan kudu ora diterusake. Sartane kita bakal ditimbalin ning kayangan Suralaya dadi widodari ingkang ulah beksa ning kayangan Suralaya Dresanala. Dresanala. Yat kurdo seroma bangga wakut kati nyoma wukyat ong wakut kati nyoma wukyat ong ong milah ing mastu nama sidam sekaring bawono langgeng Dresanala. Kulo ngaturaken pangabekti kulo kunjuk Kanjeng Hyang. Iya, ulun nampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanono. Kulo pun dinggo jimat paripih dayanono ing kasantosan. Ana apa dene jereng kita sowan ngabiyantara? Malah kulo ingkang badhe nyuwun mriksa. Menapa paduka yang pikulun paring dawuh kalian tiang sepuh kula inggih wing pukulun Bathara Brama. Supados sak mangke misahaken bebrayan kula kalian pun Pangeran Arjuna. Dresanala, sing gedhe pangapura kita apa kang dadi dawing tiak wong atuwa kita ya kuwi Bathara Brama. Sayekti ulun ingkang paring dawuh lan ngertiyo. Apa ingkang ulun dawuhake mau sayekti mituruti kalawan pamutah atmaja ulun ya kuwi Dewa Srani. Ing kepingin banget diladeni kalawan jeneng kita Kulub Dresanala, mula ora ana dalan liya kejaba mung kita kudu pisah kalawan Arjuna lan kita bakal ulun sengkake ngaluhur dadi mantu ulun dawuh kalawan Dewa Srani Dresanala. Plak kapitara sang Dresanala.
Waduh sino kowe Dresanala mergo kaget bakal didawakal Wisi Dewa Srani. Mbak Tobat, Tobat bareng tak junjung, tak jak metu saka le bae Martu Kundo Manik kowe eling, kowe eling. Kowe ora usah dadak wedi, ora usah dadak kaget. Apa kurang bagus apa mau ditandingno ya bagus Dewa Srani tinimbane si Arjuna. Upama babakan perkara nggon kawibawan mukti Dewa Srani tinimbangane si Arjuna lah kok dadi kowe malah sajake nolak utawa kowe nampik kalawan pajaku Dewa Srani. To sumbring perkara ya ora lek kejaba mung saka kowe Bethari Durga. Memper karo wujudanmu kowe sawijining raseksi. Dewaning panggoda pangrencana ingkang ora duwe rasa kamanungsan, ora nggunakake akal lan budi. Memper karo wujud tamu ingkang wujud kaya mengkono wujud ing buta ingkang betah buteng aniyaya. Kowe merawasa atine Dresanala. Kowe merawasa kalawan atine penggaling Pangeran Arjuna lan kowe. Ora darbe rasa kamanungsan babar pisan. Aku ra sudi ngladeni karo anakmu upama kulitku disenggol Dewa Srani tak suwek tak beset. Sandang aku disenggol anakmu bakal tak obong legane ngatiku. Batobat kuku arepe dhewe menungso. Ora tenang lan kowe kowe apa kowe? Ngakoso dan balangake dening Sang Bathari Durga negi Sang Dresanala nalika semanten dawah kaleng gak wonten ing Bantala saka sroning gono Anjala temangawataken jabang bayi jalu pekek warnane kaget Sang Permoni kala wau. Kau bareng tak pulau sol tak uncalake adoh tibamu kowe tiba oneng Bantala sajake bengok soro kowe Dresanala nguwatake jabang bayi. Batobat iki ora pangling anakmu lanang bagusnya ora geseh karo wong tuane ya kuwi si Arjuna. Batobat anake Janaka kok kaya gede ini harus tadi dagelan. Dewa Srani Dresanala wis nguwatake jabang bayi pondongan marang tunggul mayono bocah iki tak patenane ngger Dewa Srani. Batobat. Ora nyono babar pisan. Upama tak mateni kuwandane mesti bakal ditemokake dening sewijining menungsa. Yen nangani ditemokake dening menungsa bakal kadenangan.
luwe bajek tak lebur neng Kawah Candra, dimuk tak cemplungake kawah. Lebur tumpur tanpa dadi kowe wujudanmu kowe bocah. Katon lur kin saking risang nawe sabaran katulu wukir moyak mayik saking jas baliwur kakek apa miwit ana ing ngawah nalika semono aku mbok jadi tumuli aku pinaringan jeneng sapa mau kak wisa geni ya wisa geni nalika semono aku takon karo kakek. Wong tuaku sapa, ibuku sapa, bapakku sapa? Kok kakek cerita bab kayangan? Kayangan ki nggone ngendi? Nggone dhuwur kono. Hanggri ana papan ingkang gumuntang gumantung tanpa cendhelan, mongko papan endah, ya ing kono dununging para dewa. Lah terus sambung rapete aku karo wong tuaku, bapak lan ibuku karo para dewa. Dewa sing ngerti karo bapakmu karo ibumu. Takono para dewa. Yen perlu takon karo dewaning para dewa sing jeneng Bathara Guru. Lah nek dewane ora ngerti, dewane wajib tok ajar nek pancen ora ngerti. Sapa e, Pak kae? Kok kaya iki jane anake. Paisa. Paisa. Heeh. Sapa, Leng? Mentelung. Ya. Kae jare bapak putrane Ndara. Lho. Apa iya? Domongi to. Tur, truk. Truk? Aku kan dari truk? Ya. Kaya siapa kaya? Kaya putrane Ndara. Loh, tenane? Ya. Jari bapak putrane Ndara. Kowe iki ngopo iki, Gong? Anakku bocah bagus, anakku cah bagus. Wah, gara kunangan sing asih mah dipecel diasmu modar. Ora nyono yen kowe wis gedhe anakku, anakku. Tak tututan ya Petruk. Ku tak plotroke katokmu lho. Ayo ganti ana.
Wah, kalakalan gawe kaya ngono barang ora seneng. Awang ndase nabrak kok isih arep mlaku wae. Nyelempet. Ndase nyelempet. Dawa-tawati ae tole. Kun jeng langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur ono bucah nom-noman ngamuk oneng kayangan kita sopo aku misang geni kowe sopo aku Bathara Guru. Bathara Guru? Iya ulun diwaning para dewa. Nah kepasang yuk yuk katu jenginu gandeng kowe diwaning para dewa saiki aku tak takon karo kowe wong tuaku sapa bapakku sapa ibuku sapa lho ulun mboya mangerteni lho lah terus pae daya apa kowe dadi Bathara Guru pae daya apa kowe dadi diwaning para dewa ora ngriso nyebutake wong tuaku bapa lan ibuku ora pantes kowe dadi diwaning para dewa ora wangun yen to ora iso nuduhake wong tuaku Bathara Guru. Sermu piye kowe kok ngetokke geni ting jleder ora karo-karuan. Arane guntur geni guntur angin. Wigatine nglebur kelawan jeneng kita nanging teko kita madal saka kekuataning guntur geni guntur angin. Cetha kita pepethinganing para titah kita kuwi mantasaning menungsa ora sandadak ngalam karo aku. Ayo tak duduke apa ora? Ora nuduke wong tuaku aja kelakon dosa tak tak gawe sungsang bawono balik kayangan ning ati. Piye? Bathara Guru wedi karo aku kek. Ah, pancen bocah. Peng-pengan tenan. Ora nyono babar pisan. Bocah pancen peng-pengan tenan. Anakku nggih, anakku. Anakku bocah bajigur anakku. Petruk Bagong iki talen ngono kuwi. Ndak ora bubar-bubar. Bathara Guru doyak. Maraen asma bang mangaruna katine netrane nganggo rapa sabdaning kukila ring kanigara saketer kene duneng kung lir wuwu sing pene panca. Lho, pukulan Bathara Manikmaya lah kok teko panjenengan rawuh ngalumpruk kados mboten gadah daya. Kresna, ulun wis adoh nggone lumayu nganti wis kentekan kekuatan. Ulun nyun senjata pitulung Kresna. Lho, wonten menapa? Kayuwangan bubrah. Dibubrah dening sawijining nom-noman kang aran Bambang Wisa Geni ya Wisanggeni.
ulun dibujung-bujung bakal dipiloro dening nom-noman mau. Weh, ladar aku terus minggah kula ing badhe ngemontaken nom-noman kula mau ulun. Iki po, nom-noman sing ngerusak kayangan dasar keporo nyoto. Iki sopo, aku noton Dorowati Prabu Kresna sing gagah gede dhuwur sopo. Waru Doro. Wah, bayi wingi sore, wani gawe geger kayangan. Kena dikandani apa ora? Ora kena dikandani tak gecek sirahmu modar. Aja kaya ngono ya cah bagus. Kayangan ki papaning para dewa. Yen kowe gawe geger kayangan bakal dosa tumraping para Jawata. Ora sah dadak kowe mulang karaku. Dewane ora duwe kekuatan, dewane ora ana. Dayane apa-apa, kebukten ora pantes dadi dewa. Mergo tak suwuni prisa menyang ndi wong tuaku bopolani buku lah kok dadi ora ngerti. Lah apa wangun ing atase aku kuwi? Lingaraku ning jagat ora weruh karo wong tuaku, aku takon karo dewa kok dewane ora iso wangsulan. Ora pantes dadi dewa, obrak-abrik kayangan. Wolah, mati dening aku mangke riyen, Den. Lho, iki Kakang Semar, nggih. Lah ono sambung rapete apa karo bocah kuwi? Mang tamatke. Mang tamatke tatane. Mang tamatke sunggingane. Mesthine sampean mboten pangling. Ya wong tuane rada ndungkluk ning anake rada mbranyak. Sopo Kakang? Niki putrane Kang Rayi. Lho. Apa iya? Lah mang kula niku sing ngetut kewet wau kok sampean mboten percaya. Di Pulosoro karo Bathari Durga cemplungke kawah kula sing milu jengke kula sing nyelametke diwangi kalih Wang Piku lun padha menang. Sapa? Sapa? Wah. Kuping nang kene. Iki dudu kuping. Napa? Wah, ampu. Wah, apa yang ke? Tadi niki njaluk pengadilan ana saning Wang Piku lun Bathara Guru niku wis pas, wis pas. Kek, kuwi sapa? Niki Pakde. Lho. Pakde Kakang Nikeng Rama. Lho. Apa iya, nggih? Lah kae sing gedhe nika ya Pakde. Nek ngono aku tak takon Pakdeku wae. Ampun. Mang takon Bathara Guru nganti Bathara Guru iso nduduke. Nek ora iso nduduke diajar mawon. Wah, lah mati dening aku ya Bathara. Panjen ya kudu sabar Janaka, sing jeneng lakon kuwi adile mung dilakoni. Ulun ngerti dhewe lakon ning kayangan. Panjen Bathari Durga nangis ning kersane. Ning Iwang Pikirun Jatimurti njaluk kita dipegatake lan si Dresana, lan merga Dresana dia ame-ame karo si Dewa Srani. Nilar kepiye? Bonggol dikaya ngapa kita kuwi mung jeneng jamak lumrahing titah. Dewa Srani didombani karo wong tuane ya kuwi Bathara Manikma. Ya wis arep ora iso piye-piye anane.
Ini ya mong pasrah, ya mong pasrah, ya mong muga-muga. Oh jaring para pintru, jaring para sepuh. Bisa ndara dasih. Kang becik bakal ketitik, kang ngolo mesti bakal ketara Janaka. Bapak Rogo. Kakang Narada, Prabi. Kula sampun ndodo ing ngalepaten. Teko awrat dedosan ingkang kedah kula sandhang Kakang. Ah, mila menika. Sing jeneng gegetu nelakon sing wis kelakon menika janjane wis ora ana gunane ning gandeng apik-apike menungsa kunika menawi eling lan waspada. Inggih. Menika Harjuna. Inggih. Kula mandhap saking Kayiwangan tumuli ngupaya ngupaya dateng pun Janaka. Sasampunipun pinanggih lajeng kula kanthi manjing telenging wana menika. Janaka ulun njaluk ngapura, ulun boten dados menapa. Lah dikira mlajar-mlajar dipun bujung. Bujung nem-neman ingkang nami Wisanggeni. Nyuwun mriksa dateng tiyang sepuhipun kekalih kula boten saged ngaturaken, kula nyuwun tulung Kakak. Kula trilenggah mriki Wisanggeni kula ingkang badhe mapakaken di. Kolare ini pun inggih kasinggihan mekaten. Wah, tobat, tobat. Panjenengan boten badhe saged ngasoraken dhateng pun Wisanggeni sabab. Lha nyuwun mamunten lho, Di. Ingkang lenggah wonten ing kancing gelungipun Wisanggeni menika kula aturi mirsani kanthi permana jati. Kula aturi mirsani kanthi permana jati. Ah menika ora boten tempang liwang piku lan padha menang. Aduh, yang buku lon kula nyuwun kawasan pian. Manikmaya, wonten dawuh pukulun. Ulun ingkang boya narimakake lamun kita ndak sekara kelawan Wisanggeni, ngerti yo? Wiwit dina iki Wisanggeni tetepo dadi titah kelangenan ulun. Keluputan kita ulun ingkang bakal menehi pangadilan maringi pangadilan kelan jeneng kita. Ayo ulun kanthi manjing ana ing Suralaya, monggo pukulun kula dherekake. Menten dawuh. Bocah iki takon wong tuane. Inggih, paringipun sambung rapetipun kalian ingkang wayah pun Arjuna. Ah, kita ya ora ngerti, wong ora ngerti laire. Lah iki bocah iki anak seneng kandutane Dresanala. Iki atmajamu Janaka, anakku ngger pisan. Anakku Wisanggeni. Demenanku. Kugan. Wah, wedhus tenan kaya iki. Ya saya iki nyikep ambune oli iso iki. Ulun nampa paduka paling ngabdi mumpun Janaka ulun. Lek golek cemara digelung kok iki nendi? Ulun lem-lem jiwan perjiwatan.
Buya mira buya ingsun sing permak. Permak-permak dengkulmu iki padake katok di permak. Sejen diku buku anakku wisang geni, anakku nerodos. Aku bapak munggil, aku bapak mutiri. Mbok ora caturan ora bagong isin-isin kede wae. Kowe bapa Janaka? Iya, manjen mengkono wisang geni. Ilah dalah. Lah sing nang mburimu kuwi sapa, bapa? Kok sandangane padha karo kowe? Ya mung rupane beda. Asu. Kula pun Bambang Irawan. Las. Bagong. Wong edan kowe kok ya nganggo sandangan kaya aku. Ibu nendi, Bapa? Ibuku nendi? Jare kondange digawa Dewa Srani. Lah ibu digawa Dewa Srani kok kowe meneng wae? Lah iki ya ngopo? Wis nang kene pirang-pirang dina kok ora gelem ladene karo aku to Kakang Mbok. Jalukmu kuwi apa? Coba jalukmu apa? Kowe njaluk apa-apa tak turuti aja kuwatir. Ayo mati aku. Janaka aku njaluk ngapura. Aku njaluk ngapura. Rupamu bagus. Nanging atimu kelepetan dedusan. Ayo yen pancen arep njaluk garwane Janaka, pecahan dadane Janaka, kukupen Dewa Srani. Nah yen ora wani tanding karo Janaka ora minggat tak longgo parung wadung. Wah mati aku njaluk pamit Kakang Janaka. Gawaring pun kak. Dresono lho. Tak kira nek demit. Matmur sangar jenis menyoka manungsa. Kasrepan tingkai mungsu. Werna-werna wae. Si Hadi wis iso bali ana kelawan pun ngakang. Nggih, pangeran. Ayo tak kanthi manjing ana ing Madukara. Ingkang putra wis mapan ana ing Madukara Dewa Srani. Thank you.
arso madangi jagat gomungo-mungo paneng sapucaing wukir marbak bang sumirat. Sing akon harus sandangan usowo salahnya di PP tangga. Wah, wow, orang balik ke kecek dasmu. Wah, gue wangon-wangon. Gue bubar-bubaran. Sifat barat, sifat utara. Kresno kakakku. Kresno. Apa? Awegah nanti gue dulanan mono kawan. Bagong nyolong sandang aku. Bagong mbok ora kurang ajar. Ah sing ngakon kowe kok. Wah, ora. Ora kok. Oh. Oh wae. Iki Bagong sandangane Werkudara dinggo gek kowe. Kowe tayungan ngono mau omange. Edan malah adu-adu. Wis gek teman ta lho. Yo. Arso madangi jagat tumungu-mungu paneng sabucaing kukir marbak bang sumirat keneng soroting suryo mekolan gunung-gunung. Dalimpun kakang damar mancong sinopet. Wah, kok dadi ngono aku ya tok jupuk sing akon Werkudara ora bales kowe ya bales kowe ya. Wah kowe sing marai kowe ra eta. Aku gah nek carane kaya ngene iki aku gah. Muga-muga kabeh tentrem. Muga-muga kabeh ora ana apa-apa. Oh Prabu. Oh Prabu. Ingkang raying garba ruci sumusul paduka kapa Prabu. Lho Dimas Haryo seno asu. Wis ayo gek ditutup ndak selama-lama werna-werna ora. Thank you.
Lah, mula saka kuwi, yen aku nyuwun ngampil wujude negara Ngastina iki rak wis satrepe to, wong aku nyilih ngone wong tuaku. Yen sampeyan ora menehake, ya wis ngene wae saiki digawe kepenak ora usah digawe angel. Yen sampeyan ora menehake negara Ngastina tak nggo dadi nalendra ora kita ngambung sak kedheping netra. Ndak suwun supaya jaga jagang sing jero benteng sing kandel. Tak suwun Ngastina miliyana senopati, senopati sing gamben-gamben sing pancen digdaya tenan. Mergo aku nggawa senopati ya peng-pengan tenan ora ming senopati cepete-cepete. Iki kakangku ngrandu Gumbala iki sing saguh dadi senopati. Kakang Dr. Andes Antasena. Apa Yai Insinyur Wisanggeni? Iki kile sekolah dek kapan? Kok iso ndek pangkat dhewe-dhewe, engko gak ditambahi SSM. SSN kok ya SSM ora. Kowe saguh to perang karo wong Kurawa? Oh, turah saguh. Aja kok Kurawa. Lah mbok iso do lenggah nang kene sing kondang-kondang wong beng. Dudeng iki kon mungsuh aku ora bakal wedi. Wis apa? Siwa Duryudana kon milih senopati ning Ngastina sapa? Iki po wong tuwa sing jejer aku iki. Aku ora melu-melu kok Antasena. Apa si wong Ngawongga? Apa Simbah Patih Sengkuni? Kon paring dawuh, lak jajale kaya ngapa kekuatane. Antasena kalah, trimo mati tak wujudini. Demi kowe iso dadi ratu. Iya, Kang. Iya. Aduh. Pripun, Paman? Mboten menapa-menapa. Dodo kiwa kula kok jarem. Diperiksake dhe mbok menawa gejala jantung. Napa disetrumke? Iya, yeah. Kakang Dira sajake senenge ra jamak-jamak. Bisa ngeni. Piye? Sing gedhe pangapura omahku rung bisa menehi wangsulan karo Wisanggeni. Terus aku kok ngenteni tekan kapan? Aku ra wis matur ning Nawala to, tak wangeni nganti tekan dina iki. Nek dina iki Siwa Duryudana ora menehi wangsulan kelawan aku, tegese Ngastina dikukui. Yen Ngastina dikukui, tegese dina iki tak kenceng perang gedhe Bratayuda. Ora usah nganggo Pandhawa, cukup pisang gedhe karo Antasena saguh nglebur negara Ngastina. Anakku cah bagus, anakku wong jlunet. Anakku wong Sentosa Wisanggeni, si wong Ngawanggana dawuh ngapa? Ucapmu ingkang pungkasan mau sayekti kowe ora kok ngilani dadane Nglendra Ngastina, nanging kowe ngias marang Senopati Ngastina. Mesthine anakku lanang ngerti. Yen to ingkang tanggung jawab babakan tentrem lan orane negara Ngastina kuwi Narpati Ngawangga. Yen to kowe wani nantang marang wong Ngastina, tegese kowe nantang karo wakmu Ngawangga. Wah, lah ta. Wis tak bedhek ya mung si wong Ngawangga iki bakal dadi bebetenging Kanjeng Prabu Duryudana. Ning sing gedhe pangapuramu ya wong. Aku kuwi wonge ora tau wedi karo sapa-sapa waton Wisanggeni kuwi ngadeg jejeg ana ing dalan sing bener. Aja kok jamak lumrahing menungsa. Nadyan dewa mudhun wae Wisanggeni ora bakal sulap. Yen perlu Siwa Duryudana kon nyroyo dewa kon tekan ana ing ngarep aku, mesti bakal tak bedah negara Ngastina. Omongan kowe nek eneng gelute aku kowe rasa sok mleleh. Ngasoni. Aduh, matur nuwun ya Kakang, padha-padha. Pokoke nek ana omongane kowe sing pinter omongan mergo kowe iki fakultas bahasa. Iya. Aku rak fakultas teknik. Dadi nek perkara aku rak fakultas apa jenenge pencak silat. Fakultas pencak silat ki ora. Ais ben sa omong-omong aku pokoke. Lho iki Antasena. Oh, Pak Dhe. Aku janjane ora ngerti karepe Wisanggeni. Ning nalika semana Wisanggeni prapta nang kasatyan ngrandu Gumbala ngandhake wigatine kalawan Antasena. Lan aku jumurung sediane Wisanggeni, dasare Wisanggeni nganggo dasar sing bener. Kepengin njaluk negarane wong tuane ya kuwi negarane wong tuaku Pandhawa. Ora ketang sedelo Wisanggeni pengen ngrasake kamu teneng para Pandhawa.
Mula nek Pak Dhe ora nrimakake, Pak Dhe mbelani karo Siwa Duryudana, nuwun sewu. Sampeyan aja mungsuh adiku lanang, ning mungsuh iki bantongane. Lho. Yen ngono kowe dadi bebeteng Wisanggeni, wis dikandhake ngarep nek ana apa-apane Wisanggeni sing omong aku sing tanggung jawab. Antasena. Heh. Yen ngarep nyoba karo awakmu ing Ngawangga. Ayo, dudu nang kene mapane wong neter kadik dayan. Nang ngene ngalon-alon tak todine kaya apa anake Werkudara metu njaba rasaku kean omong wani. Sing dadi kraman Ngestina wae kula niku isih iso mikir ning bareng Wisanggeni kok kaya kentekan ngakal suwe-suwe dada kula sesek-sesek nganti iso ora eling ora ketang ming sedhela. Tegese sampeyan niku patih sing janjane ati sampeyan niku cilik. Patih sing janjane sampeyan niku jireh getih wedi mati. Nyatane sampeyan bareng karo Wisanggeni tekan riki kok terus pucet. Disawang kaya orang duwe getih. Kula kuwatir tenan Kakang Dirnapa ya ajeng kelakon. Ngestina niki bengi niki bali enten pangwasaning Wisanggeni gedhe-gedhene bali nang pangwasaning para Pandhawa. Niku mung gumantung karo sing gawe urip kok Depate. Sing jeneng wong urip niku cakra manggilingan, ngaten. Kadang kala wonten ing dhuwur, kadang kala wonten ing ngisor. Nek seneng pun teng dhuwur ya aja sok kakean polah. Ngaten? Nggih. Nek wis nang ngisor ya aja begegek meneng wae. Nggih. Kudu budidaya piye carane iso pindah enten dhuwur? Merga wong niku diwenangake budidaya. Nggih, Kakang Duno. Ngaten. Dadi sampean ora usah dadak kuwatir sing jeneng derajat pangkat kadonyan menika nuwun sewu lho mboten kula mulang karo sampean. Ning sing jeneng derajat pangkat kadonyan menika mboten kok langgeng. Enging dipun mestani kadonyan menika owah gingsir. Ngoten nggih Kakang Durna. Nggih, sampe ngerti. Ngestina bali wonten pangwasaning para Pandhawa, ngestina bali wonten pangwasaning Wisanggeni, terus sampeyan ora dadi patine negara Ngestina, sampeyan ming teng nang ploso jenar. Ha ya wis ditrimake mboten apa-apa. Wong nyatane sampeyan dadi pati ya wis pirang-pirang puluh tahun. Sampeyan ya wis wareg grogoti bondo Ngestina. Wis. Ampun sak kaya ngaten. Wong sampeyan ya melu mangane kok ndak. Nyalahke kali kula. Ngaten lho, dadi ora usah dadak di gelani. Nek nganti Ngestina bali enten pangwasaning Pandhawa sampeyan ya kelangan derajat dadi pujangga. Ngestina sampeyan ming dadi pendhita lumrah teng Soka 5. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Dadi pendhita lumrah siswane akeh. Kula ya isih iso nyambut gawe. Nggih. Ha kaya sampeyan niku ora duwe keprigelan apa-apa. Nek ora dadi patih are dadi apa? Nggih. Ya gawe-gawe campur sari. Ang suarane kowe blero kok. Dadak gawe campur sari, sampeyan iku ora iso nyanyi kok. Werna-werna ora. Nggih, nggih.
Pun, pokoknya diyakoni paman. Wonten dawuh. Sampeyan ampun ajrih. Kula gadahi penemu. Wis anggeni Antasena namung piantun kalih. Yen dikerubut Kurawa 100 etungane cara agal-agalan. Wong loro dikeroyok 100 ora bakal iso menang. Inggih, nggih. Nanging boten sah nganggo nanging. Niki mawon kudu dadi ditetepke yen wong loro dikeroyok wong 100 ora bakal menang. Mula Kurawa diketabake. Wis anggeni Antasena dikeroyok aja maju ijen boko ijen. Ini nggih ngestaken dawuh Kartomarmo. Kartomarmo. Mulane wis anggeni teko kok tanpa cemuwit. Ah, lek cengok mburi dhewe ndekna kaya ngono ora. Mbok dicawil Kang Antuna. Ma, wonten dawuh. Monggo siluwun kula dherekaken. Nendi? Cenanangan ora. Nggih, nyuwun maaf. Nyuwun pangapunten iki badan kula radi mboten sekeca penemban. Ana ora mangane ora kepenak ya ora samangkal. Wong kancane ya turah-turah. Mangkane ora entuk tabuhan ya ming delongep. Apa aku ming bayari wong nyandang? Inggih. Ora usah digawe kepeksa, ora usah digawe paksa. Digawe kepenak wae saiki. Kira-kira mumet sithik rasa menyang. Menawi kula mboten bidal gabung kalian soto Kurawa lajeng sinten ing badhe paring bebingah dhateng kula kangge panggesangan saben dintenipun. Ayo golek liyane sik sementara. Gabung karo rombongan liyane. Inggih. Ning nang kene iki ngrombong nang kene iki ora mung dienggo sangu turu. Inggih, inggih. Ora sampe naik dhewe ngrombong nang kene iki nyambut gawe kok mung dienggo biler. Nyuwun pangapunten, Bu Penban. Sesuk menara ora dibaleni. Nggih. Mesake anak Prabu Duryudana ning gaji kowe. Nggih. Nek mentok tinggal terus tegese kowe iki ora lahir batin gone ngrombong karo Kurawa. Nggih, ngestaken dawuh. Nek ming ngedhep stop kontake nggo ngapa? Ngedhep stop kontake cangkemmu obah wae. Apa-apa dimplak, apa-apa dimplak. Nggih sepatus mboten ngantuk. Menawi lambinipun ebar mripatipun mboten ngantuk. Ah sing ngomong sapa nyatane ya ana sing mamah karo merem ya akeh kok. Bawa Duno. Wonten dawuh. Sampun kados mekaten. Kula menika ngemutaken dhateng Kurawa sepatus. Tuwajuh anggenipun dherekaken panjenengan mboten kok sak sekecanipun piyambak. Ah kok sak kepenake dhewe ora. Nggih. Nyuwun pangapunten. Sesuk menan nganti kowe sebo nganti turu menan ditenono kok. Tak cepat. Tak pecat kok tak cepat. Maksudnya dipecat, dipercepat. Oh. Lereni lemu dadi Kartono, golek Kartomarmo liyane. Ora sembrono. Nggih, ngestan. Ora semboto nek menyang nganggo sepatu kancane do sandalan kowe nganggo sepatu dhewe. Katokan cekak nganggo sepatu mongko nganggo kaos kaki kowe iki arep miyaga apa arep mlayu-mlayu. Rambute dinahi sem pomit di sigar pinggir. Ame ngarep kolahan gudeg kok dadak wetekan. Akan turun. Mbok ora werna-werna. Kartomarmo, wonten dawuh sinten? Budhanu kang padha sibo, jenenge Snarso Kundur Kadatun. Kula nuwun parawatan pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatine pananggilan. Sanata asoko dhewe datun jlok saking gambar kencana. Kinapit gambar Kartomarmo wonten dawuh. Nek pocapan kira ya ora guyu. Nggih, nggih. Sigelar soko ndurang datun. Jlok saking gambar kencana kinapit gambaran gading kadherengken saking perumban cedhi manggung tanggung Joko Paloro-loro ingkang sampun ngambil upacara ing keprabon. Kartomarmo wonten dawuh. Nadane iki nganggo mumbah medhun rame ngajek kaya ngono kuwi. Katinun saking Mandrawa. Nah, kaya ngono kuwi. Katon gumebyar busananing Sri Naranata ing Astina. Katingal mari munah
suwun. Iya. Sembah nuwun ya, Nak. Iya, sowan nang endi? Sowan ingkang kaping pira ya iki nek ora kleru? Telu. Oh iya. Nek ora apa-apa telu ya, Mak. Telu iki PT YPTI. Iya. PT YPTI kembali mempergelarkan kesenian wayang kulit. Ngono ya, Mak. Iya. Wiwit sepisanan kersa nimbali wayang kulit. Iya. Sing ditimbali awake dhewe pendak-pendak nimbali bar wayangan mesti papan sing dinggo wayangan dadi gedung. Iya. Dadi pabrik. Demben neng lor kono kuwi ya dadi pabrik, saiki iki niki ya dadi pabrik. Oh iya. Mau para bapak-bapak karyawane ngendika karo aku nggih dipun dongake kemawon Pak Dalang binjang saged mbangun pabrik wonten kilen mriku. Ampun donga ning dibayar aku ya ngono. Iya. Matur suwun ya, Mak. Wah, luar biasa, Nok. PT YPTI berkembang luar biasa. Iya. Penyenane Bapak Direktur Bapak Petrus. Iya. Aku ngrasake kesejukan ning jero gedung mau ya, Nok. Ning jero gedung kesejukan bab apa? Ya kuwi antaraning Bapak Direktur karo para karyawane biyo-biyo ora ana jarak sithik-sithik nek gojek ya kaya ning angkringan. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, kuwi sing marai iso dadi becik iso dadi apik lan beng pancen PT YPT kuwi ngangkat para pemuda-pemuda sing pancen brigas lan pinter nggone padha apa jenenge menjalankan pabrik iki wekasan iso saya ngrembaka saya apik. Iya. Lan iki eneng kabar sing apik nek no, aku mau dipameri gamelan made in YPTI. Gamelan made in YPTI. Ling gawe ora dilebur ning nganggo cithakan nganggo mesin, mongko perunggu tos. Aku ya wis nyoba tak tutuk mau ya apik tenan. Iya. Lah mengko terus pengrajin-pengrajin aja salah tampa. PT YPTI iki pancen entuk dawuh saka ngarsa dalem. Gandeng iki gamelan sesuk bakale akeh banget sing padha pesen PT YPTI menciptakan mesin pembuat gamelan mengko diwenehke utawa diparingi karo pengrajin-pengrajin men supaya gamelan kuwi saya cepet le mencetak. Apa ya apik unine? Unine apik, Nok. Ya apik padha gamelan iki. Ya. Nek nganggo pengrajin cara kuno ra iso sasen-sasen. Ya. Iki ming cukup nganggo mesin ngedep komputer terus dimatke glundeng-glundeng metu dadi saron. Luar biasa, Nok. Ya. Edan tenan. Anjen yo kene iki pencetak alat-alat kuwi sing iso dicetak-cetak kuwi, Nok. Ya. Kowe ya wis nileki. Wah, wis tak tileki ngono mesin sing gedhe banget iki. Sing dilebokke bleng. Glodak-glodak-glodak. Metu wis berbentuk apa ngono edan. Aku luar biasa. Aku usul niki mbok sekali-sekali. Kira-kira apa sing dilebokke iso metu apa ngono lho. Ya. Plastik dilebokke bleng. Glondeng-glondeng-glondeng metu ya iso dadi daging dilebokke wis metu bayi kok, Nak. Tantil dasmu kowe ora. Iya. Bleng glodak-glodak. Iya. Ngono ya, Mak. Ora ana, iki mung gojekane. Ya, ya ngono. Heeh. Ya muga-muga kene iki bakal dadi PT YPTS, dadi utuh PT YPTI. Tempat sing dinggo transit mau dadi papan training apa mau jenenge ya training. Ya, para-para sing padha. Iya ya, Mak. Heeh. Mula etone pancen yo njlimet tenan. Iya, kok ora dijukuk malam Minggu. Kowe ngerti ora, Pak Petrus kuwi direktur iki arep apa piyai modern ning etungan Jawa njlimet no. Ngono ya. Heeh. Etungan Jawa njlimet mula wayangane kudu malam Senin apa? Ngono kudu kuwi. Oh. Madhepe madhep ngulon. Oh iya. Kowe etungane njlimet. Iya, ngono ya, Mak. Heeh, mergane madhep ngulon ki jarene dalange ra iso dinyang. Ya tenan-tenane. Iya. Kuwi senengane. Wah, matur suwun. Ya muga-muga awak dhewe sak rombongan nyuwun saning Gusti muga-muga iso lancar. Ya amin. Saya ngrembaka, saya gedhe, saya kuncara, Nak. Ya, la iki bukti, bukti nek sing jeneng pabrik ora ninggalke seni budaya iki nyatane ya berkembang. Ning nek pabrik-pabrik utawa perusahaan-perusahaan sing meninggalkan seni budaya Jawa mongko mapane ning tanah Jawa. Oh tenan, Nak, kukut gulung tikar. Ya, asli aku ra goro. Aku mayang ning kene ping 3 iki gedunge tambah 4.
Bu. Iki sesuk ya arti bangun meneh. Ngono ya, Mak. Iya. Wah, yo lor kono ya wis ana ning jarene arep wayangan ora memungkinkan. Nah, aku ki nang dikon tetep memungkinkan kok, Nok. Iya. Waton ditanggap. Ha iya. Ngono ya, Mak. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, luar biasa. Yo. Aku pokoknya melu didonga PTYPTI saya ngrembaka. Amin sing dijaluk ya pancen ngono. Saya kuncoran Jayeng Bawono wekasan iso nyukupi kebutuhaning para masyarakat sak indenging kutha Ngayogyakarta kene. Ya ing bab apa wae no. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Sing membengembirakan ya teknik sing dienggo gawe gamelan iki mau kowe bonang ya persis kaya gaweane pabrik-pabrik sing klasik. Persis no, tutuk ditutuk ya perunggu tos. Ditutuk ya twing ngene ya suwe saron ya kandele ya semono kae ternyata sing ditirui gamelan kraton difoto digawe wis pokoke nek uteke awake dhewe ora tekan ya wis kuwi pemikiraning para teknik sing pancen ya dianggep pinter ning YPTI kuwi nok ya ngono ya Mak matur suwun tanpa pepindhan bengi iki kabeh para pamirsa sing padha lenggah ning kene kejaba wungon sewengi ya ndongake PTYPTI ya Mak sing dijaluk ya pancen ngono nyuwun donga pangestuning para lenggah para warga desa sakiwa tengening kene supaya saya ngrembaka saya apik saya becik merga dumadining YPTI ning papan kene iki ora kok malah ngrekasake para warga ning iso menjadi sarana nggone meraup apa jenenge ngejak tenaga kerja saka desa kene. Ya, pancen ya ngono ya, Mak. Iya. Mengiki iki di Jawi suwan mrene komplit, no, sak kanca kancaku. Ya. Malah eneng sing ngarani nek kancane awak dhewe iki eneng pirang-pirang bergodo. Ora. Ya ming siji iki iki wis dionyo-onyo semua saben bengi, Mak. Iya. Bar pindah saka ku mau bagi neng ngalun-alun ngawi terus mawawan tekan omah terus saiki seneng kene meneh. Wow, ngono yong. Kuwi wis tetep iki ya pancen ya do kuat-kuat tenan kok jane ya ora kuat mung do dikuat-kuatke. Iya. Ya pancen. Lah ditekno. Soale kok nek nganti prei sewengi ora mangkat ana sing genteni ya wis kaco. Ndang ngrebut kedudukan wis kangelan meneh. Iya, ya. Pamane sing ngendang ngono kesel terus anu bolos rong bengi ya terus aku golek pengendang liya ya ate sing bolos mau wis waduh ciloko iki wis malah sak mati sandang pangane ya ya wis mulo dikuat-kuatke nganti semaput barang kok sing ngendang wis semaput wis menganane wis tengah wengi metu njaluk kerokan bali mlebu meneh ngendang meneh terus arep menyuro kae gletak semaput digugah sapa-sapa ora gelem njaluke digugah sinden. Oke tunggal. Iki kok ora sadar-sadar ya? Ora sadar-sadar ya? Ayo. Ajare digugah sinden ayo. Iya, ngono ya ora apa-apa karang ya kadang kala wong-wong iso manjak. Anjen ya bener kok, Nok. Ya. Iki ning Nawala sing tumiba ning pangkon. Ya. Bayu Limbok Cangik saking Karang Taruna Somodaran. Oh, Somodaran. Ya, kene iki kampunge Somodaran nyuwun lagu Gubuk Asmara Garap Sragenan. Angga loro gelang kalung matur nyuwun kagem PTYPTI dan Bu Cangik sak rombongan sampun paring hiburan mangke bubar jam 4 nggih, Pak. Waduh. Oh, nggih, MC-ne wau ngefan kali Mbak Tatin sik cemetut. Waduh. Ya. Ya ora apa-apa kan. MC-ne mau oleh pupuran jan. Iya, ya ora apa-apa kan ya. Kepengen tampil beda. Selamat ulang tahun YPTI ke-20. Minta lagu Lali Janjine saking Mas Agus Klaten. Mas Agus Klaten niku ge, Mas Agus Ketoprak. Dudu ya, Mak. Nggih, wong uga ulang tahun ke-20 kok, Nok. Ya, semoga tanggap parso kaping 20 kuwi nek carane memuda utawa carane carane wong urip kuwi umur 20 kuwi lagi tumangkar tumangkare kadewasane tegese tumangkar pikire
lagi sregep-sregepe, lagi semangat-semangate, lagi pinter-pinteri wong umur 20 tahun kuwi nak. Yo. Muga-muga YPTI ya kaya ngono ya nak. Amin. Sing dijaluk ya pancen kaya ngono. Heeh. Yo. Karo diselingi guyon maton sembrono parikena. Ya. Iki diaturake? Yo. Ana sing nyuwun gubuk asmara karo gelang kalung? Yo. Ana sing nyuwun lali janjine? Yo. Yo, karo sing disuwun para bapak-bapak YPTI karo Mbak Elisa tidak boleh carry. Oh ya, kudu dikudu dijak, kudu dijak. Panitiane ngendika, Mbak Elisa saged to, Mak? Saged ning nika sakniki bayaran dhewe aku ya. Bayaran dhewe. Ora melu aku dadi lek butuh ke Elisa njaluk bayar dhewe. Oh, ndak apa-apa, ndak masalah. Nah, lumayan. Iya. Tak jalukke sawisan aja kuwatir mawis di sisanke. Iya. Ayo saiki kowe nembang lali janjine kowe bengi iki nyambut gawe. Iya. Sebagai bintang tamu residenku kowe bayaran dhewe kok. Iya. Ngono ya, Mang. Ayo. Jumeneng sik. Ya, Mbak iki Mbak Elisa. Wah. Mau bengi ya gawe heboh neng alun-alun Ngawi dan luar biasa. Sebabe tuku sosis ora mbayar. Dudu sosis. Apa kae? Cumi-cumi kobong. Hah? Cumi-cumi kobong. Cumi-cumi kobong. Yo, durung tau ta? Apa? Cumi-cumi kobong. Oh ya wis kaya mangan iki karo aku iki dhisik aku kok. Wah. Aku ki umur saiki umur 47 kowe lagi umur 24 mangan iki dhisik aku. Sadurunge kowe mangan cumi-cumi kobong iki aku wis mangan sik. Iya. Tapi kan radi kobong kowe langsung cumi-cumi dijupuk pangan langsung sak tintane. Ya maksudnya aku mangan cumi-cumi mentah. Ya ora. Heeh. PT YPTI. Yes, so one wonten iki kula baru sekali nih. Pak Seno udah 3 kali. 3 kali. Aku baru sekali nih. Soalnya aku anyaran melu Pak Seno. Ya ora-ora anyaran pindahan. Pindahan. Soko grup ana ning grup kene, heeh. Ya matur. Dibawani sik lali janjine engko bar kuwi lagi kowe kudu iso menerangkan tentang YPTI. Sinau ora, Mo? Sinau ora. Hah? Ora. Lah kowe wis tak omongi to, kowe sesuk dadi bintang tamu lho, Sa. Sinau PT YPTI. Denane ora iki. Ora diomongi nek dadi bintang tamu ki. Oh ya wis, berarti iki dite sing tak jaluke mlebu aku. Ya. Nah, ya. Lah apa aku lelo. Apa? Lelo. Aku lelo, aku lelo. Nggih, dibawani nggih. Heeh, dibawani. Yo. Napa ini iki bawani? Lali janjine iki pamundutan. Yo. Atawa gelang kalung sing saka Karang Taruna Somodaran ngene iki kampunge Somodaran. Somo? Heeh. Somodaran. Apa, Pak? Somodaran. Somodaran? Kampung Somodaran. Oh, Kampung Somodaran. Heeh. Mangga dina Minggu kang tanti dina mene ngaya ini saya mapan, saya mapan. Ayo bendino nembang kok. Mapan piye to, Pak? Aku melek ora turu iki. Mapan piye? Suarane mapan iki tegese wis karo nada kuwi wis ora dadak goleki ngono lho, wis cek langsung cul dadi. Oh, tak kira turu. Nyambut gawe turu. Ha, ngono kuwi apik kuwi. Ya, dadi duwe tanggung jawab. Ya. Semayang saking cintane karo Elisa iki nganti nganu lho
nganti penonton ki eneng lho. Kowe wis nyanyi nang kene wis nang kono ana sing nyetel YouTube kok. Iya, oke. Disetel YouTube. Jadi nonton langsung karo live streaming ya, Pak. Saking sayangi ro kowe. Iya, tadi kowe nyuwara kono ya. Pinter golek alasan. Ben semangat pedake. Oh, iya. Oh iki semangat, masih semangat toh. PT iki karyawane semua muda semua. Selain itu juga sering digunakan untuk
penelitian juga dari lembaga-lembaga. Pinter, ya. Banyak yang dari baik di Jogja, Jawa Tengah, Jawa Timur, penelitian juga di sini. Pak Petrus ki yo piyaine yo arep nuwun sewu rambuté wis werna loro wae jiwane muda. Rambuté werna loro? Maksudnya wis ana putihé ngono. Oh, hitam putih. Lah iya kaya TV. Ya hitam putih. TV jaman biyen kuwi. Pak Petrus. Petrus sinten, Pak? Sapa? Pak Petrus Tejo Hapsoro, Hapsari. Hapsoro. Kurang sari nganggo Hapsoro tok. Hapsoro. Ya. Ya, luar biasa. Ini selain untuk peletakan batu pertama. Peletakan batu pertama, sing endi batune, Pak? Batu aku pertama. Kuwi ngisor ki okeh, ning ngisor watu ki okeh, aku ngepruk ndiasmu. Kok enggak ngepruk jasku? Aku tanya, peletakan batu pertama itu berarti gimana yang aku le teko kene wis jam 7 mau. Masa aku kon tretekan nyenteri watu. Lah iya makane batune kan akeh kerikil-kerikil yo. Peletakan batu pertama itu sesuk sing bakal dipondasi kene iki peletakan batu pertama. Bukan namanya YPTI, katanya nama YPTS. Oh gitu. Iya. Jadi ini buat pembangun yang baru. Jadi YPTS. Wene ngerti gamelan ciptaane YPTI mau wujos. Iya. Enggak lihat aku. Aku ora ndelok nang dhuwur, nang dhuwur. Ayo dhuwur nang ruangan sing AC. Ruangan AC? Khusus kanggo Pak Dalang ketemu ro panitia. Nek yoga-yoga nang emperane cukup. Sia-sia pancen dalange iso gleleng tenan. Ayo sak arepku wong jeneng pengarep. Ya ora apa-apa, dalang ki sing bayar soale. Dadi ora sak arepe. Dene kowe sadar. Sadar padahal. Dene mambenge kowe ngunekke aku patakmu ngono. Jare patakmu kuwi sing halus. Wis dapusi kowe. Sing paling kasar ki patak. Kuwi paling kasar. Oh, patak paling kasar. Aja nganti disebutke molo kuwi ya kasar. Molo yo kasar. Ndas kuwi yo kasar. Ondas yo kasar. Nek patak molo ndas konco kasar. Sing alus mestoko. Mestoko. Oh iya, berarti ne mestoko. Aja sok ngunekke Pak Dalang muni patakmu ngono kok. Dosa kowe. Ya di ngapura yo, Pak, dimaklumi. Ah iya, aku sing ngapura nek karo kowe wong kowe iki wong ora paham, ora dong. Ya. Arep S2 ning ora paham nek perkara basa Jawa. Iya, ora paham. Aku seneng nek patakmu paham ki, Pak. Sini ngaku. Lah piye kowe? S2 to kowe? Iya, S2. Tak aturke Pak Petrus nyambut gawe nang kene ye. Tenan? Wulo. Kowe engko kelangan sinden petok lho, Pak. Kok kowe kene? Nek golek sinden petok ki jane gampang. Kok gampang? Ah, ya gampang wae. Anggere wong rada edan ngono jak nyinden wis. Ya ning ora cerdas kaya Elisa niki. Saiki pancen cerdas tenan. Ya, ini yang jadi HRD sini kalau enggak salah juga dari kampus aku. Sopo? Angela siapa Saras Warrior? Saras 008. Saka sapa saka ngendi? Dari UMB ye. Kalau enggak salah, dari universitas aku Mercubuana, Mercubuana lho dulu Mercuet. Heeh. Kowe karo universitas dhewe ngece ngono kok mercuet-mercuet. Ya. Percobaan kuwi sing ngluluske kowe S2 lho. Ora sak kepenakmu dhewe. Keren lho Pak itu, dia bikin kata-kata bahwa kita harus bekerja keras bagaimanapun kalau kan HRD ngerti HRD ra. Tak jelaske nerareti. Harley Davidson. Human Resources Development. Harley Davidson ngertine motor wae. Pitung ha? HRD apa? Human Resource Development. Yes. Halah, yes. Reti po bahasa Inggris. Human apa? Jebet. Ya, itu kan dia bikin kata-kata mutiara bahwa kita harus bekerja itu memang di awal itu susah, tapi kita harus tahan banting. Biar nanti sampai kita bisa menikmati pekerjaan kita masing-masing. Iya. Wah, luar biasa itu. Kaya dhewe inspirator. Awak dhewe iki kae sing keplok men cocok bayar. Ah ya jelas mau ning kene foto tak ne 2000. 2000, 2000 mengko keplok ya ora ngono. Iki suatu manajemen. Manajemen pekerjaan itu. Ngono. Kaya gawa dolop dhewe to dolopmu siji loro telu. Akeh reti aku. Ya ora apa-apa kok ya itu suatu manajemen pekerjaan. Iya. Iya.
Wong jeneng kaya awake dhewe iki wis bayangno saben bengi nyambut gawe iki nek ra enjoy dinikmati ya ora bakal seneng. Betul ya.